Nggih mangke kula pinangkani. Ning sadurunge ya Nduk, sadurunge sing duet-duet coba sing klasik sithik sing nganggo bawa. Dibawani apa? Terus mengko langgame apa? Langgam. Nggih. Napa nggih? Wonten boten wonten pamundutan langgam-langgam. Dereng. Oh nggih. Napa rengu, napa Napa Mbak Kakung? Lamet wis katon dejane pamane. Nggih. Ora nges-nges mawon kula nek tembang-tembang niku senenge sing nges lho. Sing nges. Nek mboten nges niku kula ora seneng. Sing nges ning aja nganti ngenes. Contone sing nges ki apa, Gong? Apa iki? Iya. Cepet-cepet menang ya gagu. Wis. Nembang. Angger popo sing nelangsa ke bagianku. Slendro nggih. Monggo. Sama itu. Ngangge bawa napa langsung? Monggo bawa maneh-maneh. Alah. Suarane apik-apik kok ora bawa. Sulawesi kok ya. Rina wengi dadi ati Mas Diro aja pinter banget. Neng iki pelese lho Mas Tuju. Terus pundi? Nek sing nyekel mik bangsane bulekku karo Kusnul digawe abot lirih. Lah dicekel Mbak Elisa digawe seru enteng efeke main. Makasih ya Mas. Mas Dira. Mas Dira. Payah-payah. Udu arek ponidi payah-payah. Iki togoke mbilung ora melu. Iya. Tanpa dahar, tanpa nendra, gayung yon marang selirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno dan liya amung sliramu satemah loro asmara Kadung tresno ya Nduk. siap Ngarep digawe klasik lah engko sing kari jaipong taling ning alon. Iya. Yuk buka celuk matke sitere rebape ngene apa? Lamat wis katon tejane yen mbok perangkatan mancarang aduh miragane sinawantan seni yen
Nek cara adat Sulawesi mriko apa ya ora ana wong mantu apa sunatan apa memetri bumi terus wayangan ngoten. Nggih wonten, ada tapi emang jauh kalau di tengah Sulawesi Tengah di Palunya itu jarang. Tapi kalau di daerah-daerah ya banyak orang Jawa yang melupok itu banyak yang dipindah transmigran. Asli wong Jawa. Iya. Nek kesenian asli wong Sulawesi. Napa? Nek ning kono yo apa jaran saja ora. Apa cempole? Apa cempole? Apa itu? Enggak ya musik-musik kayak gini kayak bonang gitu ada sama pukul-pukul gitu. Anu kok ya bangsane samba kok ya. Ya semacam lah. Bahasane Busanova kae lho. Duh, Busanova kok sing Wong mudeng bossa nova barang Bagong iki. Lorenza. Nggih niki wau, ini mau dibagi enggak apa next time? Siap. Nggih, niki mangke wonten pamundhut Mbah Kyai Musonef, mangke yang kedua selendang biru siap. Oh, selendang biru. Niki mau sampun kuwaturke lho Mbah Kyai kutut manggung kali gugur gunung. Niki Mas Riyanto sing maringi 200.000 Mbah, diaturke nggih. Napa niki? Sidorondo. Oh, Sidorondo kula dereng belajar e. Ngepek mboten? Dereng nate. Oh, nggih. Belum pernah ya, Pak. Nggih. Takut salah nanti. Sanes riyen matur kagem para tamu Nggih, tamu Mas Parno pangapunten, sakderenge. Mas, kula dereng pernah nyoba Sidorondo. Heeh. Mboten kepengin. Nggih. Kok menawi sinten Mbak Husnul napa sinten? Siap, sik tak goleke sing kira-kira niki nggih. Niki bintang tamu kejaba Mbak Elisa iki, Mbak Husnul juga bintang tamu iki lho. Kandhani kok. Nah,